Salam rahayu sagung dumadi. Kagem panjenengan sedaya para kadang kinasih. Para panyimak setya channel Kisah Mbah Arjo. Mugi-mugi dinten niki panjenengan tansah pinaringan kasarasan, ayem tentrem lan boten kirang setunggal punapa. Sedulur, nate boten panjenengan ngrasakake ujug-ujug niku ati dadi gemrungsung. Nyawan kalender kok riyaya lebaran sampun nyelaki. Nanging nyawang celengan kok malah kados wedi sing kegerus ombak. Alon-alon amblas boten bekas. Menika fenomena sing asring dipun alami. Nanging khusus kagem panjenengan ingkang gadayu weton pahing, niki wonten siraman rohani finansial saking simbah. Weton pahing niku sanes sembarang weton. Panjenengan niku nggadahi neptu sing ageng, nggadahi kakuatan ingkang luar biasa. Nanging ugi nggadahi kelemahan sing saged dados bulungan duit yen boten waspada. Ing sasi poso niki, nalika hawa nafsu dipun uji, sejatine boten namung nafsu mangan lan ngombe sing kudu dijaga. Nanging nafsu blonjo sing saged nggawe urip panjenengan biyung sakwise riyaya rampung. Wonten ing video Kisah Mbah Arjo dinten niki, simbah badhe buka tabir rahasia, pripun carane wong pahing saged njaga duit supados boten namung dadi mampir ngombe, nanging dadi mampir nggawa berkah sing ajeg. Sedulur, miturut sastra jendra lan ilmu titen ingkang sampun turun-temurun, weton pahing niku dipun lambangke geni utawa api. Sifat geni niku napa? Geni niku saged madangi peteng, saged nggawe anget, nanging yen boten dijaga, geni niku saged ngobong omah nganti dadi awu. Mekatene ugi keuangan panjenengan. Wong pahing niku semangat banget yen babagan golek rejeki. Panjenengan niku tiyang ingkang ulet, boten gampang nyerah, lan tansah pengin dadi sing paling ngajeng. Ambisi panjenengan niku dhuwur, kados dalang sing lagi mbangun lakon. Nanging sifat geni niki asring gawe ati dadi panas nalika ningali tren anyar. Nyawang tangga tuku montor anyar kagem mudik, atine panjenengan langsung makjlek. Pengen ugi nuduhake yen panjenengan nggih saged. Panjenengan asring terjebak ing sifat kudu luwih tinimbang liyane. Iki sing diarani geni sing ngobong tabungan. Ing wejangan Kisah Mbah Arjo niki, simbah pengen ngelingke bilih geni sing sae niku geni sing saged masak kanggo mangan keluarga. Sanes geni sing dipurupake namung kanggo pamer keluk utawa asap sing boten enten gunane. Panjenengan kudu saged ngendhaleni hawa pengin pamer niku wau. Wonten paribasan Jawi ingkang unine gedhe tiyang tinimbang cagak. Tegese pengeluaran luwih gedhe tinimbang pemasukan amargi nuruti gaya urip. Wong pahing niku nggadahi harga diri utawa gengsi sing dhuwur banget. Panjenengan niku mboten purun katingal susah ing ngarepi wong liya. Apalagi pas dinten riyaya, pas sedulur saking tebih sami rawuh, panjenengan pengen nyubuhi sing paling mewah. Pengen katingal sukses dadi wong rantau utawa dadi wong omah. Nanging asring boten ngetung sepiro sejatine isi dompete. Ing channel Kisah Mbah Arjo, simbah asring nemoni cerita sedulur pahing sing demi nyenengke mripate wong liya, rela utang rono rene. Elinga sedulur, apresiasi utawa pujian saking wong liya niku namung sedhela. Nanging cicilan utang niku saged suwe banget. Panjenengan niku asline loman. Nanging loman sing salah niku yen gawe awakmu dhewe dadi susah.
Ojo nganti bar lebaran panjenengan malah mboten saged tuku beras, mergo duwite entek nggo tuku klambi merek branded utawa hiasan omah sing mboten pati perlu. Harga diri sing sejati niku wonten ing ketenangan ati, sanes wonten ing kandel tipise gengsi. Ngerem, ilmu sabar lan titi. Pripun carane ngerem nafsu blonjo kagem weton paing? Panjenengan betahaken ilmu titi lan premati. Titi niku teliti, premati niku waspodo. Sadurunge panjenengan mangkat menyang pasar utawa buka aplikasi blonjo online, coba laku prihatin sekedhik. Takon marang awake dhewe, iki pancen butuh nopo namung pengen? Wong paing niku gampang banget kepicut visual utawa barang sing katingal mentereng. Nanging elingo, barang sing mentereng niku asring namung bungkus, sanes isi. Simbah teng mriki ing kisah Mbah Arjo nyaranake panjenengan gawe daftar blonjo wajib. Isine nopo? Beras, minyak, bumbu pawon, lan kebutuhan ibadah. Liyane niku lebokne dadi kategori menawi turah. Yen duwite kebutuhan pokok sampun aman, nembe mikir liyane. Lan sing paling penting, ampun blonjo nalika atine lagi seneng banget utawa sedih banget. Wong paing niku yen lagi emosional, biasane remek blong. Luwih becik duwite dipitayakake marang bojo utawa wong sing luwih irit supados boten gampang amblas. Kawijaksanaan salam tempel, berkah tanpa ngerkasane. Salah siji tradisi sing paling nunggu-nunggu pas lebaran niku nggih salam tempel utawa bagi-bagi angpau. Kagem weton paing sing gadai jiwa sosial dhuwur, momen iki dadi ajang kagem nuduhake welas asih. Panjenengan niku seneng banget nyawang bocah-bocah seneng nompo amplop. Nanging sifat royal panjenengan niki asring boten mawi itungan. Kadang amplop sing isine atusan ewu diwenehke kabeh. Padahal panjenengan tasih butuh dana cadangan kagem biaya transportasi utawa kesehatan. Wonten ing kisah Mbah Arjo, simbah paring saran. Bagi-bagi rejeki niku sae, malah saged dadi dalan tambahe berkah. Nanging gunakake rumus secukupe. Ganti mindset panjenengan. Sing disenengi bocah-bocah niku sejatine mboten namung jumlah duite, nanging perhatian lan kasih sayang panjenengan. Luwih becik menehi sekedhik langing roto, lan boten gawe panjenengan puyeng dadi kere sakwise dinten riyaya. Itung saking saiki, piro jatah maksimal kagem angpau, lan yen wis entek, kudu wani ngendika, sampun. Niku dudu pelit, nanging bijaksana. Sik, sedulur, ojo sepaning dhisik. Simbah tak nyuruput kopi dhisik nggih, kersane pikirane padhang katos lampu Petromax. Pripun, panjenengan nggih sampun nyepakne unjukan napa cemilan? Ngeten nggih, dadi wong pahing niku pancen betahaken rem sing pagem. Yen boten, wah, niku wau dompet saged kempes sadurunge bedhug riyaya. Monggo, sing ajeng bales WA utawa slonjur sedhela, monggo. Nanging aja lali, bar niki simbah badhe mbahas bab sing luwih nggilani meneh soal gengsi. Tetep teng mriki wonten ing kisah Mbah Arjo, nggih. Sejatine, lebaran niku dudu festival kemewahan. Lebaran utawa riyaya niku momen bali dadi suci, bali dadi fitrah. Wong pahing kudu saged maknai menika kanthi jero. Gusti Allah mboten mundhut pira regane jas utawa mukenamu, nanging sepira ikhlase atimu ing sasi poso iki. Kesederhanaan niku dudu ateges melarat, nanging ateges kita saged nguasani barang, boten malah dikuasani dening barang. Kamulyan wong urip niku boten saking tumpukan bondo sing dipamerake, nanging saking mumpung lan gunane awake kagem wong liya tanpa gawe awak dhewe sengsara.
Simbah asring matur ing kisah Mbah Arjo, bilih urip niku mung mampir ngombe. Yen omben-ombenmu terlalu akeh gulone, kemewahan, malah saged nggawe lara, masalah keuangan. Luwih becik ngombe banyu putih sing seger lan sehat. Urip prasaja, nanging awakmu kuat mlaku adoh tekan tujuan akhir. Weton pahing sing saged urip prasaja pas lebaran niku sejatine satriya piningit kagem keluargane dhewe. Dadi pelindung finansial sing tangguh. Mekaten sedulur, wejangan dawa saking simbah kagem panjenengan kabeh weton pahing sing mulya atine. Mugi-mugi narasi ing channel Kisah Mbah Arjo dinten iki boten namung dadi angin liwat, nanging saged manjing ing sanubari panjenengan. Supados lebaran taun iki dadi lebaran sing paling ayem, tanpa beban utang lan penuh karo keberkahan sing hakiki. Elinga, bondo donya niku namung titipan. Yen kita saged njaga kanthi bener, titipan niku bakal nambah. Nanging yen kita sembrono, titipan niku bakal dijupuk kanthi cara sing boten kita karepke.